apa iki? Bose ya joget Rut. Mas Sugi, Mas Komang. Sawetara suwe ora ketemu rasane kangen jroning ati. Ayo yo. Iki bose YouTuber ya melu joget. Mas Rudi panggung reja matur nuwun rawuhipun. Sore-sore padang bulan. Kang Glowo. Ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan. Kanca kabeh rembulan jadi sawang kok gawe-gawe kaya-kaya ngekake kanca kabeh aja padha turu getuk asale saka tengoman motong entuk ikut nabani apa getuk asale saka tengoman yen ora petuk yen ora petuk atine ra gegel aja ngono Mas aja ngono kadang janji Mas aku mangko aja ngono Mas aja ngono aja ngono kadang janji aku mangko jajale to Mas Komang sing duwe lara kejulinu disuntik Mas Komang. Enak Rut. Sesarengan rengga budaya baju biru. Ayo yo iye ayo hae lo siapa itu si baju biru putih sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu ku ingin tahu kenalan namamu tolong aku Mas tempat tinggalku cari Sudirman 38 gue ketemu kenalan namaku Puji Rahayu si
nggo budaya hae hosa hosa hae hosa hosa ha oh. Pak Komang, kau semua anyar Pak Komang. Pak Komang, Run, Pak Komang kalau saya anyar, kancane yang dibagi itu Pak Komang. Kalau saya anyar kancane yang dipikiri gitu. Basuki, kau saya loh, kau saya. Mas Nurdin, matur nuwun. Asa goyang sini. Wancine wis titiwanti sore. Munggo kepenake ayo lur yen blonjono sakjroning pasar Kemplak. Di Angel, ayo londo cahayu. Pasar Ngemplak wanci sore. Suk-sukan Wong blonjo lan wong eceran. Etok kasandung-sandung selak weruh karo bakule. Monggo sing niki napa sing nika Kula pilih niku jalaran bakule ayu. Bat kok sebrono Rek aku wis kadung tresna. Kliyak yo blojo nang pasar Kemplak. Dik saem rawuh Mas Kirun. Aja susah ngono. Marane aku nangis. Aja susah to, Dik.
Yolo. Oh, wah, rego budaya. Ah. Kok sik katon Yahmene DOK. Bocah gantenge sak Jatimulya. Warpo. Hey, ho, hey, ho, hey, ho, hey. Oh. Ayo. Iki coba wenehno Pak Kirun jaluk lenga wangi, Pak Kirun. Oh, ayo Kang Mardek. Dik Tata. Dik Dakoro yo kamu. Ayo. Iya, ayo nomanoso. Sira sing ati-ati lena pangendamu. Hei. Ho. Minggu Pak Kopi. Minggu Pak Kopi. Minggu Pak Kopi. Ora nek. Minggu Pak Kopi. Ora nek. Minggu Pak Kopi. Ora nek. Minggu Pak. Bosnya motor ini. Bos motor. Mas Gandung. Om. Elena pangendamu dari kita Pandono. Awas, gaburannya anyar. Hei, mangan Mas. Ayo, mangan. Irun, mangan roti donat, Run. Mangan, mangan. Renggo budaya larangane wong Jatimulya. Saso. Renggo budaya. Ayo. Asli lo.
Yo lho ge. Pak Dokter Gomang dadi ora kau Kang. Pak Dokter Gomang dadi kene ora keto lho. Aku lek Pak Dokter jadine demen aku. Lo. Lo. Yuk. Yo. Rego budaya. Lagi ngaturi kawenikan dening para penonton. Pun ngantos kesupen mangke dalu tasih wonten pahargyan malih. Wonten Turangga Jengki dan juga kawan-kawan. Hae. Oh iyo. Lo yo. Hae. Let's
Nggih matur sembah nuwun. Menika dumateng kagem para penonton sedaya. Ingkang sampun ngaturaken sonten mriku minangka pamungkasing ngatur pasugatan Rangga Budaya wonten siang menika. Laripun kantos kesupen samangke dalu jaranan Rangga Budaya tasih kasambung malih. Pramila dumateng para penonton pun kesupen mangke dalu tasih kasambung malih. Tarugi ngrawuhaken bintang tamu wonten Turangga, Jeki, Mas Amin dan juga kawan-kawan ada di Rinvi Ananda. Oh. Dan Gusuri Sugeng Kondur Sugeng pemanggian samangke dalu. Semene malih kagem para kanca-kanca dulur-dulur Sugeng Kondur pemanggian samangke dalu. Matur sembah nuwun kanca-kanca pedagang, kanca-kanca YouTuber Bolong Ngopi Tulung Agung SGS Audio. Dan juga kerjasamanya menika wonten Tera Masril dan juga Lekpik Sanggar Tunggal Jati AG Pro. Matur nuwun sematur saking kawula sesanti tansah panggih bagya mulya. Pepanggihan samangke dalu pramila para rawuh sugeng kondur sugeng pepisan pepanggihan samangke dalu. Matur nuwun.